Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terawih yang keempat, ya Pak. Lima. Yuk, berangkat yuk. Rafa ikut yuk. Sigir. Berangkat sik. Di Pak Ero. Wes, yuk, di Rafa yuk. Ini Pak Mantar ya. Mantaran di Mantar ya. Pak, hei. Ayo. Oke, mantare ger. Terus. Lawangnya tak bukae dulu. Mbak Jabrik sikile lorong, Bu. Sikile lorong. Lina kewarken lek damis budal dhewe. Oke. Okay. Medun. Yo. Kan mbek bayang. Ayo rene. Saja lek damis ya. Oke. Okay. Ini Rafa duduk. Duduk. Papa ngaji guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
jajan ya. Yo aku tak yo melok maju. Enak ini on. Wis jajane kakeh banget iki. Oh, kan ora rujak iki. Parono es. Wis. Tambah sulit ngaji. Aku tak ngeteras dulu, Le. Soalnya ya, Sam. Sam, tenang no, kok ya, Sam. Padahal ora dipangan. Nyah, wis, mbok kono. Ya. Ya, wis, nyah. Piye? Ade ini sik nduk tak ngeterno sediluk nah. Layas tau dah ilang wangi, bongong.
jenis bar yes menungger grotal gradul ger iki mergo kacamata kula aku kacamatane alah kuwedi ki pisan pindho bareng suwe-suwe bleng matane ger aduh ya Gusti aku ndek ora ngono ger yo kuwi aku yo ngajiku yo bareng yupah kuwi grotal gradul kuwi yo kaya aku iki yo wis penting donga-donga yo ger nek lera karo lek jam sepuro video iki bukane pamer bukane riang ger pancene yes ngene iki apa nyuting apa poso-poso ya nyuting kegiatan puasa bukan pamer atau bukan ria hanya menampilkan hari puasa sampai kita masak sampai kita terawih sampai kita apa yang diucapkan terawih ya timbang orang gawe ger pokoknya yang penting aku karo kono
setia. Terus karek sing gawe urip sing biji nggih ya semono kan sementing donga dinunggu muga-muga panjang umur seger waras dono sengkalan sedek rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Japlik sikile loro. Umat. Mbah Japlik. Mbah Japlik tak tekoke. Sikile sakit. Ya Allah, Mbah. Capekku sayang. Iya, Pak. Weteng ya takane. Ngono. Sumuk ger kandari yo. Aku wedi nek kesetrum. Ya Allah, ger iki lho tak kandari sikile petor. Ndan. Aku bingung ngrasakno. Angger salat mesti ngono sikile. Tuh. Iya sikile piye mas neh? Sikile dikenceng no gak kena ger iki goro-goro. Masuk bendino yo kacang ger sambel kacang. Nek mancan menir misan. Umat neng ger sikile goro-goro. Goro-goro mbok mangan opo? Ger mangani pas aku yo. Mano pelek Pak Mbek nggih. Bu ini jugan. Bu ini jugan, Ger. Marai panas sangite poso-poso biasane nang gerdu ngono. Iku jugan iki. Wedhe nang gerdu ya. Ya wis ngono, Ger. Tungakno Mbah Japlik nang waras sikile. Ben iso. Katengan ngrasu. Ben iso ngakoni ibadah poso dengan nikmat, Ger. Yang ku anger poso mesti gering iki, Ger. Aku ngantek bingung entek masak. Mbah kopo padahal es juga. Es mbek es aku. Es jurang kan kurang mbek es. Sego pecel yo biasa dipangan. Yo sego pecel biasa mangan sego pecel. Sambel yo saiki wis ngoloni. Jane mangan opo pas aku ora mangan opo-opo ya. Daging-daging yo ora. Ayam yo. Mana tidak ini lagi? Ya wis mungkin sebenarnya tunggu-tunggu Pak ya. Muka-muka ndang waras ya Pak. Batur purip ya Gusti, paring no panjang umur ya. Didono sengkalane, dicedakno rezekine, dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.